pernah nemu nggon sing wangker ngono? Oh, pernah Mas. Kita ngojek di Gunung Ngancik. Itu ada kejadian-kejadian aneh. Apa iku? Contohnya apa iku? Kedadiane. Contohnya sak kuwi diusung kuwi ora enek enteke. Kuwi terus dijikuk eneng terus, dijikuk eneng neh. Kita berdoa bersama. Terus akhirnya iso entek. Jane nek hasil akeh kaya mantah seneng ya sing duwe. Sing angker nggon sing wingit. Iki ya padha waspada, permisilah intine karo sing bau reksa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube dimanapun Anda berada, semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Oke, pada kesempatan kali ini saya ingin bercerita sedikit ya tentang suatu kejadian aneh yang dialami oleh pengojek jagung ketika mengojek jagung di seputaran Gunung Ngancik atau di sebelah utaranya Gunung Ngancik, yaitu hal mistis terjadi pada si pengojek ini. Untuk lebih lanjut, kita ikuti saja cerita dan pengojek jagung ini. Selamat menyaksikan, semoga kalian semua terhibur. Wes genep 200 iki. Saking naya lokasi jere. Mosok ngojek sampai ngantuk-ngantuk. Ngene iki lho. Arep ndagake leren suwek barang. Leren suwek barang. Selama ngojek iki tau jendrok nggon wingit ora? Urung pernah bos selama iki. Nggon angker ngono kuwi. Oh, nek angker wis kono. Daerah ndi? Ana nggone wangker ya? Angker. Pokoke hati-hati sing kono. Oh iya iya. Enak ya lokasi kaya ngono. Tak kira ya nggone biasa padha wae. Tapi sing penting tujuane ora ganggu wis. Tujuane apik ora ganggu ya, pergawe ya. Ternyata enak sing nggon wingit bareng kok. Ning soalnya mbiyen nang daerah kene iki alas gede. Dadi ya wis wajar lah nek nggon wingit iku. Ya mesti ana nang ndi-ndi nggon paling ndara padha wae. Iki komandane iki. Piye, Pak, sampean selama ngojek iki pernah nemu nggon sing wangker ngono? Oh, pernah Mas. Ngojek di Gunung Ngancik. Itu ada kejadian-kejadian aneh. Apa iku? Contohnya apa iku? Kedadiane. Contohnya sak kuwi diusung kuwi ora enek enteke. Lho. Kuwi terus dijikuk eneng terus, dijikuk eneng neh. Kita berdoa bersama. Terus akhirnya iso entek. Jane nek hasil akeh kaya mantah seneng ya sing duwe ya. Yo jane tapi medeni. Medeni. Kuwi lokasine adoh kok Gunung Ngancik kuwi. Wah, kuwi lokasine sebelah utara tim Gunung Ngancik, Mas. Tapi tahu pura nek kaya kejadian penampakan piyawane angker Oh, ada, tapi itu bau yang sangat menyengat. Tapi kalau kembang ngono. Kalau wujud enggak ada, bau busuk. Oh, bau busuk. Iya. Ngeri. Jadi ya, iso kena nggo peringatan tukang ojek jagung liyane ya. Oh, siap, dadi hati-hati nek nggon sing angker, nggon sing wingit. Iki ya padha waspada, permisilah intine karo sing bau reksa. Oh, ngono ya, Mas. Nggih. Oh, iya. Jadi olenge Pak Lurah Tono iki nek jendrok nggon wingit utawa nggon angker nek lagi ngojek jagung utawa bandang jagung iku permisilah, setidaknya iku permisi neng lokasi kono. Ben luweh apike ben padha aman sak rombongane. Hujan tenan. Oke teman-teman, situasinya mendung dan sepertinya mau hujan ini. Mudah-mudahan kelar sebelum hujan.
tiba ya. Grimis. Grimis, Bos. Cilik-cilik. Ojek jagung rong rampung, Grimis wes mulai kritik-kritik ya teman-teman. Kritik-kritik bolo. Ngatasi ora nerak kene iki. Lah rene iki lho dalane kok. Iki lho. Garek iki yo. Lha ku ijek ki, Pak. Lho, lho. Wup. Tahu bumi. Kilo. Kae. Jalur kono ketok sing kae. Up. Ini karo bayangno cahayune lho men rasa. Lah lah. Karo bayangno cahayune lho. Biasane ki bayangno le. Apa ki? Lah iku terus parakmu nendi? Jelindet kabeh iku. Jelindet kabeh. Gila. Matoy. Mata. Wes apa jelindet kabeh yo. Alah kae opo neh kae. Enggak neh. Awas jelindet. Sawaro kakane beliak-beliak. Ya. Loh. Ngalor ngidul. Loh. Wes nggone datar ya tegelathuk ae, yes.
Gak munggah medun ra apa-apa ki sing penting seru. Nggone ra pate es krim ya ra apa-apa ki, penting seru. Garis 1 loro 3. Yes. Saya kate-katan gak bayaran yo ben nggih. Gak bayaran kene tak. Lu jek sitok. Terakhir iki. Wes, terakhir ki pindah lokasi. Alah gak karuan lah. Gak bener dah. Apa dihitung anu, tumpone. Tumpone. Di pasak lah. Apa sih? Oga kata iki. Oh, ora. Dit tuwa karo pau kan kok yo. Lah yo kok tumpuk kono hitungane ndra padha ae. Iki karuan lho papat 5 karo 0 lu 4 mau 6 7 8 200 loro.